lakoni kinutang kutang tansah bisa lelati terasa keberhanayomi koko susilo jatnya toko tulondo iku sakamukan kudu murid kudu kaya Selamat pagi Dek Bagong. Selamat pagi Masda. Masih rumah nek krungu kuwi jan. Masda golekno omben-omben ning Pak Ustad. Wong Ustad nek lara marang nggonku kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Ketemu ana season 2 paret songo goro-goro, ngene. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sak rampunge nindakake kewajiban poso sesasi muput, rasane diempakne, pikire kudu saya disemelehke. Poso ki mengko arti apa Mas? Poso kuwi saka tembung ngeposke rasa. Pos ki mandhek ora mung mandhek anggone dahar lan ngunjuk, nanging uga ngempet hardaning hawa nafsu. Contone rasan-rasan, omongan sing boten becik, berpikiran buruk kuwi kudu disingkiri. Pancen tujuane wong poso ki karepe kulino tumindak becik kang pamrih bisa istiqomah anggone tetep tumindak becik sak rampunge poso ya truk bener Mas Gareng. Mula iki seragame kanca-kanca nuansa putih. Wiwit saka dalang marang gono nganti pengerawit, nuansa putih tegese suci, membuka lembaran baru. Alhamdulillah. Masih dalam rangkaian ya kuwi ulang tahun pernikahan ke-27 keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih. Mugi-mugi usahane Bapak Haji Eko, Bapak Haji Eko Sahroni. Ya kuwi Ude Kurnia bisa tambah ngrembaka. Selangkah lebih maju yen rezekine tambah bisa kanggo wayangan meneh. Amin alhamdulillah. Iki sing nenggani isih kepareng akeh, uga sing memantau lumantar channel YouTube. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi.
Muga-muga pagelaran dalu sakmangke sageta meranani penggalih lan dados jampining sayah ya Mas Gareng dan Bagong. Uga iki sing pesan kanggo sing mudik. Heeh. Sing kepareng mudik kok arepe bali ana kota perantowane ngaturke sugeng tindak lan ati-ati. Mergo musim-musim ngene iki dalan do macet. Ha iya. Bombong kaworan bungah bisa menghibur warga masyarakat kang mapan ana ing sugih waras. Prambon Kadipaten Nganjuk. Yen wilayah Prambon dan sekitarnya iki kanca-kanca Astabrata iki jane jarang ngerambah wilayah kene. Ya muga-muga akeh sing do cocok utawa terhibur satemah awake dhewe bisa silaturahmi maneh karo warga masyarakat ana kiwa tengene Prambon kene iki. Nggih, Mas Gareng. Gandeng garang pentas niki ana laladan Prambon iki ora ana salahe yen dikenalke siji mbaka siji pesindene. Wiwit saking mrika piyambak punika Mbak Sri Wahyuni Sri Pesek. Silep godhong ganyong. Irunge nyengsep bathuke nonong. Pidalem wonten Mbagor sakmenika menempuh S2 wonten isi Surakarta penciptaan. Ati-ati lho, Sek. S2 kuwi pergaulane kudu sing ngati-ngati. Becik karo sesama mahasiswa dan becik sesama dosen. Allah. Aja banter-banter lo ya. Kudu ngati-ngati. Ya. Jagang jero beteng kantil. Mergo arep kaya ngapa, arep S1, S2, S3 sing jenenge bocah, pedalangan ya ora bocah, sing wong barang kuwi nek pedalangan kuwi tidak murung jlundrunge perkara konoan. Ayam. Sukses selalu. Ngerambah. Amin. Ora ikhlas. Sakmenika nglerek sandingipun menika Mbak Anistia Ayu Enggarsari. Menika nyambut guru. Guru mutan. Pripun? Guru mutan. Ngemut. Oh, ora. Dudu ya. Senes Astagfirullahalazim. Mereka mulang SMP wonten SMP 6 Nganjuk. Guru bahasa Jawa utawi bahasa daerah. Luar biasa. Ngelerek menika sinden patok bangkrong Astabrata. Kiblat 45 pancer sapa to sing ora ngerti Bu Parsinem. Sinden sampun godhog mboten saged empuk. Nggih Bu Parsinem menika. Bu Parsinem paring siji nembah matur nuwun. Ngelerek punika Dik Sinta Widya Malupi sedang menempuh kuliah wonten ing Universitas Negeri Surabaya jurusan Bahasa Daerah calon Bu Guru. Ngelerek samenipun menika sinden gawan tukang son. Tukang sone jos-jos, untirane jos. Nah, samu nyepelekke. Mbak Dwi. Sapa ya? Nama lengkapnya sapa ya? Dwi sapa iki? Oh, Dwi Kumalansari. Terakhir mereka Mbak Bedroom. Betrisian. Ngenyek, nanang guyone ngenyek. Wah, kurang ajar. Wayahe diunggahke engko. Unggahke terop Mas Teh. Lah terakhir menika Dik Niken Salindri.
Garenge sik ana ora? Gareng wayang wong sik ana ora? Hah? Oh iya, ayo ganti gareng wayang wong serapat. Ngaget-geti wong. Lagi lho. Jirep. Sing metu malah bumopuk. Isuk-isukan ora usah ngoyo-ngoyo. Nggih. Alhamdulillah dandan pindho. Dandan pindho. Tapi ya raiku mang bujat. Lho bintang tamu profesional iku ngono kuwi. Oh. Dagelan-dagelan kakung. Ngono kan Nggih. nak biasane limbukan karo goro-goro kan ganti pakaian. Oh, nggih. Ya gorek ngono jenengan gareng ya nggo rias tok kowe kok. Ya rias ning angel lho iki, Pak. Oh angel to. Angel. Saiki kudu dijlembret-jlembret nggih ngono to. Lembret-lembretno ya kedhe ora apa. Masih dalam rangkaian Nggih. anniversary. Iya. Ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Ajah Asih ndongakne napa Mas Gayeng. Ndongakno mugi kemawon Hmm. tansah ayem tentrem anggenipun rumah tangga, kathah rezekinipun, tansaya jaya ngrumbaka usahanipun. Sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayem tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayem gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata B-O-J-O. B berawal dari pandangan pertama. Ora ngira lho Mbah Jan. Tapete golek sandang pangan kok Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya O. Orang tua harus merestui. Ana sing disebut wong tuwa ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu merestui hubungan biar langgeng. Selanjutnya J. J, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wih, aduh. Jan. Terakhir O. Oh, oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati. Luar biasa. Kasih tepuk tangan Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh. Ini lagi
Lah sing tepuk tangan pajak lho, sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya, di mana harga diri seorang gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi kowe wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk yo njaluk dibualang balungan piye kowe? Pangapunten Pak Dalang. Nggih. Lah kok kula ken dalang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika. Heeh. CS Danten. Woh. Sing pengendange anak lanang. Heeh. Iso mben sing maleni ya aku. Kaya iso. Iso ngono maleni ngono kaya. Ya macak gareng ngono kuwi. Ya ora ya macak apik. Oh iya. Ah, dadi gareng ki rekoso lho, Mas. Heeh. Teko dok renek wong kenal, renek wong manggakne. Ah ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Nah, raine dhewe kono rai. Iya, menyelam sambil minum Air. galon, ya. Ki ana Mas Nanang. Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono. Wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi bos. Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang, adalah. Piring Nang, piring iki kene. Sego pecel apa rawon kowe? Ah, piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Wetenge ra melemare. Ayo. Jane karo Pak Eko lampune wis dibiarke lho. Masyaallah. Nang, Nggih. lampune wis mekat. Sing ndak empan dopku kok nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Nemen. Kok iso? Ning opo ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Ya, Nek Nah, kula- sing langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya enggar. Lumayan. Lumayan ngoten. Kok sok kaya enggar ki? Mbak Enggar ki bodine piye nang? Ya cukup memukau. Iya. Memukau. Au. Lah kok ngerti? Memukau saka ngendi ayo? Weh kula mambuk sak sretan ngoten pun gandane pun masalah. Gandane wis kadus. Pitor. Wah, Sangat luar biasa. Berarti awakmu nek nyawang wedok ndelok bodine saka gandane. wo nemen tenan kok. Lah nek awakmu nyawang aku ki saka apa? Alah saka prejengane sampean. Kok saka prejengan iki? Welek nek aku pangkling. Sopo ki dak bintang tamu sopo ki lah kok walah aku urung tau weruh aku masalah jebule Alah, tak urus. Tak urus. Wingin aneh awakmu sampean ngantuk, ya ta? Nggih. Njaluk kopi. Nggih. Aku gekno kopi, Lek. Nggih. Bareng digekno kok awakmu nih biar Padang kuwi sing Padang apane? Sing Padang niku ampun kleru ing penampi. Lah apane sing Padang? Sing Padang niku atine. Oh, atine. Nek sing Padang mripate mengke lak keajaiban alam. Mbak Enggar ladenono Mbak. Ngadeg kok. Mbak. Enggar. Terus aku Enggar. Piye Ini to Mas adalah Akbar iki? fan kamu loh, Enggar. Fans kamu itu. Fan kamu. Alah yo. Bodine Enggar piye? Bodine peh mening masalah. Masing masak. Sangat disayangkan. Apa? kenapa? Disayangkannya apa? Nyenyek iki. Nyapa? Iblis iki. Maksudnya kusik to anu Mas Gareng. Iya. Kok tenong di lumahne omong digenahne. Iya. Oh, tak kira bokong di rumah. Genahe piye? Nae pripun? Genahe piye, Nang? Sangat disayangkan. Disayangkannya piye? Sudah ada yang punya. Waduh, upama orang duwe? Wah, siap tanding wis siap wong. Tenan? Nemen. Siap tanding tenan? Nemen. Nemen. Siap mbok jak mubung-mubung ning ndi nang? Wis njaluk neng ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarto rembulan bakal tak turuti wong ayu. Piye gar perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumuruning lintang iki kaya piye to, Kakak? Ya kaya kelesi yang pantoro. Alah. Lintang alian. Walah yo. Anjir. Rumangsaku kok. Pripun Mas Nana? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Anjir.
Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengakura nyawang kono masalah. Endi to? Mas Akbar ning ndi? Ngamuk. Oh, ndi? Kaeson kae. Kono lho. Ndi jajan. Pengennya aku kok kowe. Aku kaya mbok padane ison kontrol ngono. Ya ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok ora padane. Diantur ning terop. Lah wong sampane ganteng sabotane ya jos kok aku madake son kontrol ya apa aku ki turu no kok. Dasar rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti. Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah kok tengah. Masalah. Mas Jan, Ayo, anu ya. Napa Mas niki? Duet wong loro. Duet. Terus? Kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Heeh, terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayar kae. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora Lah sambok. jenenge wong dhek gawe piye-piye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Heh? Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi mung teles tak candelke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune. Kalih Pak Eko. Sebabe. Ah, putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok-edok terus lanang. Beda karo tanggoku. Tanggamu piye? Tanggoku ki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggoku sing jenenge PI wi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggoku jenenge PI. Kuwi bojone ben taun mbridhe mana aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah. 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 PI nomor 2. Pancet nomor 3. PI soalnya nomor 3. Papat PI nomor 4. Mau PI. Terus 6 kuwi wedok. Niku adike PI. Oh. Sik to, adike PI. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike PI. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PI, mau PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun asik. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jingben nek gadah menanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane koyo ciduk dawet ngono kaya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa punika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, ya. Saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku live niki. Nggih, wonten sing live, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak
Eko nek mbleh 7 niku 5. Nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi. Jenenge menungso duwe luput, duwe kami sosolen. Mbleh iki sapi. ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap, Pak. Wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa ya? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobong, curep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah, mulai kon turun jaba. Buasih langsung guyu. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kaya. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng memantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki Dikniken dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo kanggo pemanasan Dikniken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo Dikniken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng tambah regeng ngancani Mas Gareng. Ayo. Lah. Wingo nubruk raine ning pledot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Terus improne iki sok. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok impron Akbar. Impron. Lho Mas sabar tau ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman ngomong iki lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Kondar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Awas lu. Awas lho polahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wes. Lah kaya Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi son ageng. Saya mengucapkan selamat. Disawang to Dem motone. Wah, matamu dhewe Hei! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene Mas. Oh iya. Di Kero nggih to. nggih, gareng niku Garengi kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggo dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh Syukur kowe. Nyangone awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwe
duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki lelaki. Iya, Nduk. Ngono kupingmu wis ngene. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh, Pak Dik. Mungkin lho. Contohna aku ki. Lah, ora tau apa ya mbok brune wong wedok? Duit apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora, ndak ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, Niken. Ah, ku lho. Ah, iki minal aidin wal faidin sing Minal bener. aidin wal Nah, iki supaya becik, ya toh? Supaya becik iki ya kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak, kaula Iya. muda semuanya. Iya. Ngono. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik. Nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Dik ini kan anak. anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Ada Peran aku nanti bergantian. di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh Ken? Punya brengos. Oh iya, bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik, Bapak, Dik Niken anak, anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab kamu. Iya. Yo, selendangnya. Jilbatan sik. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Kamu tahu gak Simmer. Aku udah Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja to, Nduk. Kok baunya badek toh Badek rambutnya. itu. Ini enggak keramas. Kamu sih, itu Mbak. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Ah! Itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu itu Ini ya. karetnya. Itu kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set wi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide dayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampet-ampet. gratis ongkir. Kir-kiris. Sih. Ah. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Gajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarnen. Masa mbok aku dadi genggek ngene. Hei, Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya. Apa? Dek Niken. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo retail lek gelem jajal to sebulan kok lek anu pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Ah, iki. Buah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Kok lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. lah kae. Lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendok. Ndak.
kene, Nduk. Aku to. No. Oh ya aku to. Toprak aku dadi anake. Toprak gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong engko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin.